السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه. Al-wabdihi burhanu Al-mab'asuti fil wujudihi karamuhu wa ihsanu Allahumma salli ala sayyidina muhammadin Tibbil kulubi wa dawaiha وعافيه الابتن وشفائها ونور الابصار وضيائها وعلى اله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du wadhan pun para alim para ulama dalah para kiai Ingkang baden sakit kaulah sebat setunggal setunggalipun Engkang tansah kawula mulyaaken kawula takdimaken kawula cadhong barokah saha manfaat nur ilmunipun. Wonten ngarsanipun para pangembat-pangembating praja satriya ning negari Utamini pun Bapak Kepala Desa Sak pun Ingkang Tansah Kaulo Hormati Linangkung Panjirani pun Bapak Sarto Sak Keluargi Selaku Sohibul Hajah Ingkang Saestu Tansah Kaulo Hormati Setuyo Poro Hadirin Hadirat muslimin, muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, sedayanipun, ingkang tansah kaulo hormati, langkung-langkung, adik selamat wahyudi, ingkang tansah kaulo trisnani, langkung-ngki grup rebana, grup hadroh saking Yogyakarta ingkang saestu tansah kaula cintai ugi ma'asyiral muslimin warga dukuh Dungklut Desa Jetis Kecamatan Karangrayung Kabupaten Grobogan amin Allahumma amin sedayanipun ingkang insyaallah ipun mulyaake Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sedaya, alhamdulillah ing saat menika kita sampun kraosake bungah nggih Pak Bu Cara ambekan niku wis longgar. Asale wingi 2 taun niku cenggik-cenggik Asale 2 tahun niku kaya di penjara. 2 taun niku, niku kembis-kembis. Sakniki katingali nggih alhamdulillah niki sampun rada longgar. Mantu Yowes wis entuk pengajian Yowes wis entuk alhamdulillah. Mugi-mugi 2 -mugi. tahun. Kula panjenengan sedaya dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala tansah pikantuk hikmah ingkang agung. Amin. Allahumma amin. Ugi okay, wonten ing saat menika kita sedaya mlebet wonten ing wulan Rabiul Awal. Bu. Ngertos wulan Rabiul Awal, Bu. Artaos ge nek cara kalender napa e, Arab niku jenenge Hijriah niku jenenge napa Rabiul Awal nek cara wong ndungklok wong gubuk wong curuk jenenge napa wulan napa wulan mulud wulan mulud niku rak wis kondang kaloko nek wulan maulud niku biasane Awit malam siji sampai malam rolas niku tiap musala masjid niku masjid do maca mau maulid. Lah mriki kira-kira rame apa Pak? Rame napa mboten masjid musolane? Sing diwaca napa? Maulid. La Maulid niku nggih kathah wonten diba, enten barzanji, enten simtudzur, ana nasar, ana napa niku burdah. Lah umume biasane napa mriki? Diba. Nggih. Wis yes, apik kabeh. Lah terus nek kono kuwi ana jajamune apa Apa ya tongok-tongok tho apa mbek ana acene utawa ana anggure pora? Yeah. ora? Ana apa Kang? Ora ana. Nek nyengitmen tho wong kene. Nah, cara nggonku iku nyuwun sewu para bapak ibu. Nek wulan Maulid niku biasane sing teko wong kene ki wong tuwa apa wong nompo wong cilik? Sing Mauludan ki wong tua apa napa cah cilik-cilik. Ngonku ki sing teko ki sing cilik-cilik kabeh ya sing tuwa-tuwa do ndelok no ya aku kadang ki mikir Gusti, Gusti. Ngene kok hari do entuk pengin Kanjeng Nabi ki kok ngenti. sing ro sing napa niku sing bekeh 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 ono kuwi nek langgar musola ki ya tak deluk-deluk ki cilik-cilik ngono kuwi kok piye Apa meneh rek cacih cilik-cilik ndak sugatane ki ndak napa kerupuk selek kepek kerupuk tayamum sing murah-murah niku to nggih nggih napa mboten Padahal biyen kula nek ngaji kaleh Abah Sandili niku rak nek ngene Dadi Kanjeng Nabi niku kan ndelok intuke aweh bungah karoan Maulid Nabi iki ya kuwi sing gedhe ya kuwi sing entuk. Kira-kira wong ndungkluk iku ndek ngi do ngeki kadang-kadang ngono kuwi ya ngeki ya kuwi kepek. Mbok kerupuk sing rega Orang itu sakit ngunuk-ngunuk naram pelem wong pelem kok. Oke. Okay. Mula kadang kula ngun, ya gusti-gusti. Mula wengi kula nunggu ku tengeneh kula giharam tak ada ngeten. Jadi maulid nabi niku digawe agenda sak desa. Oke. Okay. Artinya agenda sak desa niku ya. Sing pangkate gede ya kudu nekake. Gede. sing pangkate sedengan ya kudu ngetokke sedengan, sing pangkate cilik ya ngetokke cilik. Lah maksude tenopo yino? Ya nek lurah ki ya aja kerupuk selek kepek to dul. Nek lurah kuwi ya nek ngeki jaburan wong maulid ya kudune ya ang anggur utawa pir utawa meneh apel. Lah nek bayan bayan ya tekoke melon Anak nek wong biasa-biasa Pak Yai wong biasa-biasa ya sebutohe kerupuk selek kepek ya ora apa-apa. Nggih. monggo kula sesarengan Maulid riyin. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu Sallallahu ala muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala muhammad aja Sallallahu alaihi biar aku engkau, kita alus-alusan si. sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala pi vokali dicekel mike ayo kuat ora nak rakwa tak goleke ndongko ayo sallallahu ala muhammad sing dhuwur ra ngangkat iku karo wang sisan sallallahu wasallam sallallahu kuat pora. Ya Habibi, aku nah, kaya ini we meluk meluk kok. <tik> Saulalan Nabi Muhammad. Orang bapak ibu sedaya tan sah kalau hormati. Sebab Dawuhipun kanjeng Nabi ni ku ngeten. Man شفيعاً له يوم القيامة ركض عيني شوقاً ولطيبة ذرفت عشقاً فأتيت إلى حبيبي فاهدك يا قلب ورفقاً صلى على محمد السلام عليك يا أيوه. yeah, رسول Mangapunten para bapak ibu. Kula ki niki ya ceramah ki rodok gadul-gadrul wong 2 rata ora ngaji. Ngeten Kanjeng Nabi dawuhe sing sapa wonge negungake dina Kanjeng Nabi. Dino lahirku, Kanjeng Nabi Mungko onone wong mau besok di kiamat Bakal disafaati di ning Kanjeng Nabi Pak Jenengan ngertos safaat nopo dering Safaat nikupi tulung merga besuk teng akhirat niku ora sing iso nulungi kejaba kanjeng nabi la mila kula panjenengan sedaya niki dianjurkan oleh syariat niku ken ngathah-ngathahaken maos shalawat nabi jenengan wektal maulid niki nek wiridan tengah wengi ping pinten shalawate pak bu Oh, peng pinten Mergonngeten Riye ni Jayahe gurune Kulon niku sing sapa so wonge gelem maca shalawat ping patang ewu telulas ngsya Allah qbulkhajate Hai Ter melis sing sapa so wonge gelem maca shalawat ping sepuluh hewu, Monggo lunas utange. Kok banterman men sing amin. Mbok kakehan utang kok piye Nek sampean kakehan utang, niki purun sampean lakoni ra? Ki mulut nggih. Wirid dan maca shalawat ping 10.000. Sapa muni meniren mau? ping 10.000. Upama shalawate sing cendhak ya ora apa sing dawa ya ora apa-apa. Lah cendhak niku napa ya sallallahu Muhammad. Tapi dawa karo cendhak niku apik pundi Pak, Bu? Dawa karo cendak dan seneng sing pundi? Sing dawa nggih. Nah. nek sing dhuwa sampean selawat munziat ping 10.000 ora entuk ngaleh saka panggonan kira-kira saged nglakoni napa mboten abot napa mboten abot ya wis nek nah abot utange dhe numpuk ya wis amarga napa Dewe Kanjeng Nabi nggih ngoten. Sing sapa wonge akeh anggone maca shalawat, mengko bakal dadi ati ingkang tenang padhang, hajaté kabul, terus ilang utangi, Amin Allahumma amin. Kula mulut-mulut sing tahun taun wingi niku tak delok-delok kaya ora kaya ngene iki, niki pun napa jenenge pun PPKM pun dibuka Gih mugi-mugi Allah subhanahu wa ta'ala enggal-enggal maringi negara Indonesia dunia Khusus umumi pun kondusif lan aman selamat saking virus corona Amin Allahumma Amin Amargo nopo para bapak ibu sedoyo Panji Nek tak delak-delok tapi pikir. Ya wis kabeh niku Allah Subhanahu wa taala, ora kena nyalahke sapa-sapa. Nggih napa mboten. Wong kula piyambak nggih ngoten sami. Nika riyen napa corona niku rak nggih miwit-miwit anu nggih, napa nika Pak Bu? Bulan Recep nggih. Lah, Recep niku kula mawon pun ngitung-itung ruwah niku kula nganggo rong dina. Terus pulau puasa niku plakat tengene Hongkong patang dina. Lah wis ayem pikiran, wong ora arti kersane Allah niku pripun nek manungsa isine gor ngitung-itung, manungsa niku isine gor ngrencana sing nresake Gusti Allah. Delalah bleik ra? Kula sembarangan wis takdol, wis tak gawe tuku tanah. Delalah mulai awal akhir rejeki niku Indonesia pun diumumkan bahwasanya Corona teng Cina niku wis merebak di dunia. Akhir pengajian-pengajian niku kabueh dibatal ke para bapak ibu sedoyo. Jadi ya, ya tenger. tenger Alhamdulillah nopo astagfirullah Alhamdulillah nopo astagfirullah Astagfirullah Lah kula ngeten wis ora apa-apa. Kaya apa, -apa. apa gedene coba sing dibarengake dateng manungsa, Gusti Allah bakal nyawiskek nikmat ganjaran sing ageng ugi. Mila niki mangke kula yakin Allah bakal maringi nikmat dateng kaum muslimin muslimat, umatipun Kanjeng Nabi. engkang mahabbah datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diawali bulan ma maulid bulan maulid bulan yang suci yang senantiasa kita hormati bulan maulid aku naik ono vokal kia ini sebekah bekuah kok vokalnya kok malahnya HP ya. Okay, yeah. Ayo, bulan maulud, bulan yang suci, senantiasa. Ayo, dapal pora. Apa lagi ya, potokang, kang? Oh, aku merindu Nah ya tak kira ya apal kok Wicah cile, cah nom, wong tua ki apal kabeh para bapak ibu Oke okay. Salualan ala Nabi Muhammad Para bapak ibu sedaya dan sahaloh hormati Nek kulo panjenan sedaya niku ngakoni Mengakui bahwasanya kita menyintai datang Rasulullah Kudu ono buktine. Nek Wong niku nek seneng kudu dibuktekake gohir batine. Bukti cinta gohir kula jenengan kudu wani dadi pembantune. Wong iku nek seneng njaluk opo kira-kira diparingi apa mboten Pak Bu? Diparingi nggih. Padha mawon. Kula jenengan nek seneng kalih Kanjeng Nabi niku napa sing dadi dawuhe Kanjeng Nabi kudu di diestokake. Pak. Pak. Kudu gelem nglakoni sunah-sunah-ne. Umpamane Kanjeng Nabi niku perintah salat, umat ya kudu nglampahi sal shol. salat. Kanjeng Nabi kok perintah kon apik karo tonggoni Yo umate kudu nglakoni apik karo tong Tonggoni tong Kanjeng Nabi perintah bujo kudu toat karo bujo lanangi Yo umate kudu nglakoni toat karo bujo ni Ngeten iki sakit apa napa mboten Lawang toat niku abot napa enreng Wong taat niku abot para bapak ibu. Nek wong manut gampang, tapi nek wong taat dateng Kanjeng Nabi niku langkung abot. Sampan pirsani saat sakniki urusan salat. Urusan salat mawon sing jamaah karo sing ora niku kathah pundi. Sing salat berjamaah kali sing salat dhewean teng griya kathah pundi ndunglo? Kathah sing jamaah? Nge. Niku nek salat nopo? Maghrib nopo Isya? Maghrib. nopo Isya? Nek maghrib ya kono kene tak kira padha nggubuk nek mune maghrib kebak para bapak ibu. Angger wis wayah adzan ngoten kok. Allahu akbar. Niku nek salat maghrib niku wah dogoh-dogoh sing wedok nyekel rokok, sing lanang nyekel sajadah, anak tijak masjid bareng-bareng. Tapi engko nek wis jamaah maghrib tekan omah terus ikatan cinta Andin, Andi delok Elsa delok Aldibaran delok Rendy delok sapa meneh Siapa muni kene kok abal Mulai tekan nomah jamaah maghrib terus ndelok andi ndelok TV ya kuwi wong saiki para bapak ibu ndelok-ndeloken sakniki nak wis niku mangkat nenggon nggon masjid musola andan salat isya kira-kira niku do cepet-cepet mangkat nang masjid jamaah isya nopo nerus andin aldibaran nerus aldibaran andin nopo mangkat sholat se isa jawab doki survei membuktikan mesti akeh wong sing nerus ke delok tv film an andin Lah ngene kira-kira wis ana akhirat. Nek didangu Gusti Allah diadepke karo Kanjeng Nabi Muhammad dalam Gusti iki mbiyen salate piye wong ndung kula iki. Nek maghrib jamaah Mulai maghrib delok andin, nek salat isak orang ora ana wong jamaahane masjid. pantas pora ati Muhammad wong sing model koyok ini ke umatmu Muhammad kanjeng Nabi Muhammad Mendel ditang hitung ngitung pantes pantas pora pantas pora petak pantas ke kok yun dablek men ora pantas kok yun mesak ke gih langit ini bapak ibu sedoyo Mula disamping kula panjenengan sedaya mau lite oke. Okay. Mana kipe oke? Okay. Terus jamaah Yasin, jamaah tahlil oke okay. ya roh wali songo oke. Okay. Tapi salate nggih kudu oke. Okay. Nek salate niku ora oke, okay. Kanjeng Nabi niku mangke mlengos Kali kula jenengan kabeh para bapak ibu sedaya. Pengen mboten dipelengosi Kanjeng Nabi? Mboten to okay. nggih? Lah, nek mboten pengin mlengos dhateng Kanjeng Nabi Pumpung niki wulan Maulid. Monggo, Gih, masih ada kesempatan beberapa hari sampai dunuki pun, tanggal 12 Maulid. Monggo sing ora tau Mauludan teko. Kok ora iso teko, panganane teko. Panganan e ora iso teko, duite teko. Sanggap napa mboten? Sanggap napa mboten? Sanggap. Dititeni ya Kang. Engko dicateti sesuk bengi to nek maulid to. Niku engko dicateti sing ngeki panganan sapa kira-kira. Engko nek upama kok wonge rada sugih tumpakane fortuner kok neko ana kerupuk selekepek, engko tilpunen aku ya. Tilpunen aku no wae. Telpon mawon sih. Mm Heeh, -mm, telponno Salu so Nabi Muhammad. Jadi wong seneng kali kanjeng Nabi Numan ahabba sayan aksar dikruhu. Wong sing seneng karo kanjeng Nabi ki mesti akeh anggone nutur kanjeng. Nabi salu so Nabi Muhammad. Salu so Nabi Muhammad. fani ilmu rabbi min biyari sri hari nil mefte tore allah barangnya ketoro kok angger bayarannya sitik yang ini ya eh, bener ah ketoro lah saya iki muni dari bukannya pot kok mateng kejeringa icli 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 ngedegera ya coro ikut dinilai lagu-lagu raya rapate pas gede beten di pemot cedak aku tak warai kejeringa cepet kwi ala nabi muhammad para bapak ibu sedaya dan saya kau hormati memperbanyak bacaan solawat Nabi. Lah solawat Nabi niku yo ora kudu maulid. Solawat munjiat, enten solawat tibil, kulub, ono solawat tafri, Jiah ono solawat na riyah katrah sangat ingkang dinamani solawat Nabi. Salawat Nabi Muhammad. Milo saking meniko, Niki temani pun walimatul khitan, Niki segede, Kulo menyinggung tentang maulid nabi, Monggo, niki awal dari maulid nabi, Niki mangke mugi-mugi, Kita setuyo, Masyarakat muslimin muslimat dunia, Khusus ipun Indonesia, Enggak-enggak dipunparingi, Pitulung dini Allah subhanahu wa ta'ala, Amin, Allahumma, amin. Para bapak ibu setuyo, Tansahakallah hormati. Kawula ing mriki dalah panjenengan sedaya mboten namung dipun suwuni doa nggih Pak nggih. Doa dhateng Bapak Sarto, sak keluarga mugi-mugi putra nimun, dipun dadosake putra ingkang saleh, putra ingkang alim. Amin Allahumma amin. Sebab ngeten para Bapak Ibu sing dadi masalah apik lan orane anak niku wonten tigang perkawis. Pertama lingkunganane anak. Anak iso dadi apik nek lingkunganane niku ah, apik. Kok anak nek no kono lingkunganane Kok gawene adu jago? Kira-kira anak nggo ya gedene cenderung nek adu jago. Anak kok lingkunganane iku gawene kok maca maulid. Anak akan cenderung tengene maca selawat nabi. Sebab lingkungan niku ngeten para bapak ibu. Panji, nek ngeti lingkungan niku maji awake dhewe niku delok anak niku san apa sok sok ana napa model-model saat niki niku ya Allah ya Karim modele HP ngene kula niku enten nggih anak kiai karepe niku gendak dolan lunga dicekeli HP esuk mangkat bedruk muleh bar bedruk mangkat sore mulai. Ono seminggu rong minggu, niku tekan omah niku, tangane niku duwe penyakit napa jenenge? Koyok keder niku lho pak. Merepate niku ketip ketip. Niki nyuwun sewu sing di anak anak sing gawe nyekel HP niku zaman hati hati. Tekan omah tangane niku asta niku sing ngene ngene anak ini ku. Merepate so ketip ketip ngene ki. Raine abang. Lah terus dolan teng ngene kula. Gine yo yi iso kaya ngono anakku ki piye? Lah asal e lho apa to Mas? Asale niku mbendino sing didelok ora liya kejaba ha HP. Akhire napa? Akhire niku nek dalu tak kon ngedusi. Selama satu minggu full alhamdulillah kersani pun Allah Subhanahu wa taala niku paringi mantun. Lah, hikmahipun apa? Apa perkara sing ora ana manfaati, iku mesti mandoroti timarang awake dewi. Mula putra-putra niku para Bapak Ibu sedaya sing ati-ati anggone didik tentang lingkungane, nek lingkungan niku lingkungan wiwi piye carane awake niku anak Yo cenadalan dolanan ya ora tapi ora sampe ninggalke kewaji bani mergo cara Kanjeng Nabi niku anak setahun sampe pitung tahun niku menjadi raja kon lapo-lapo niku kudu manut wong tua tapi nek pitung tahun sampe 14 tahun niku anak kudu didadekke tawanan, dadekake hukuman. Mula putranipun Pak Sarto nggih, Dik Slamet niki wis dikitanke, wis disunatke niku berarti awal dari perjuangane jenengan. Saman nglakoni dosa, saman nanggung dosane Dewi. Tapi tidak lepas pendidikane wong wong tuwa. Nek didike wong tua ora beneran, anak yo iso dadi raben neran. Wong tua perintah salat, anak kudu manut, wong tuwa yo mangkat. Wong tua perintah maulid, yo wong tuwa kudu mangkat maulid, anak mangkat maulid. Nek wong tua iku medit, anak dadi medit. nek wong tua iku nuwun sewu cangkem meko ala anak yo bakal dadi cangkem sing ala niki sampeyan diteni apa meneh mak mak niku nyamari para bapak ibu setya sak niki sedina sewengi anak niku pethoke karo pak napa mak pak napa mak mak sak niki dieto nggih Apa menah saiki aku no omah dan ndak romangsaku ndak makili karo gurune anakku kok piye. Lah saiki buku napa niku jenenge LKS niku ana telung jilid kuwi kok nek so generasi napa corona so anak do pinter apa Pak Bu. Wis seminggu mangkating pindho. go dititipi buku telung wedhi-wedhi ngono sing garap wong tuane. Nek no kono kok mandang tes kon mangkat dhewe, lah anakku ora pengung selaso-sowe. Nggih Iki iki aman-aman apa? Kula ngoten para bapak ibu sedaya. Iki wong Islam kudu tanggap para bapak ibu. Yang bisa diselamatkan namung setunggal para bapak ibu sedaya. Putra putri kula niku teng pondok pesan pesantren. Namun niku para bapak ibu sekolah singgarat wong tuwane. anak lula luluk no omah kon mangkat akhirnya wak weg, wegah tekan sekolahan paling saat jam Saat jam ngono ditulis ke guru nih bar tinggal lungo, hp nan anak lola lolo wes nah mulai mulai tekan mah nyekel hp naranya nyekel hp dolanan wes sore madrasah akhirnya nopo. nyun sewu para bapak ibu sedoyo. Ilmu sing di nggo anak niku nyun sewu. Ilmu males para bapak ibu. Ilmu males. Wong larane kula dhewe, cilik 7 taun. Kon sekolah wegah kok. Lah ngene nang sekolah. Sekolah kok arang-arang kok bapak sekolah kok piye nang kono sesak jam nang kono kadah ditulis ketok. Aku nulis weruh ngiso kok. Terus sikape wong tua niku terus pripun para bapak ibu saniki kini won Iki ono po ngono tuyo koyo ngene ki. Opo ingin pembodohan datang wong Islam. Opo ingin pembodohan datang wong Indonesia ger goblok. Niki dipikirake para bapak ibu sedoyo. Lawang tua wes no oma mikir ke duit, mikir ke ngeret ke sapi, mikir ke ngeret ke wadus itu kan ngurusi PR anak judek gak kuglo samaan bukunya anaknya diobong si san. saking judeknya dasarnya yang tua ya goblok sisan. san Soalwa ala nabi muhammad kalau ini ini sangat memprihatinkan saya itu para bapak ibu setuju Gemuk-gemuk sing berbuat jahil, sing berbuat dolem, enggal-enggal dipun Pakai ini dinding Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allahumma. Amin. Para bapak ibu sedih dan sah kalau hormati. Niki babakan pendidikan. Mulah Kang Sarto. Niku saya -sa es -sa tunggu. Kita eh harus buat apa dok? Karena apa? Endingnya putra putri niku ujung ujungnya niku akhlakul karim karimah. Lah saya ikin awes anak bendinom Nopo jenenge dididik karan model kaya do bingung, wong tua bingung, nggak ada ya, wong sing tua kadang jawab beraiso kok, apa meneh anak. Gimana apa Lah wong wong tua kok. Coba ini dimaknani. Kau ngisori ono wacan Al Quran. Walakau dek li nali jahan robb minal jinni wal ingas. Wong saya pakane beraiso kok. Apa mana hana'i? Akhirnya apa? Buka dengan mbah Google. Itik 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 itik. Langsung digarap ke. Lewes model ngeten niki terus pripun para bapak ibu sedoyo. Niki narat bekali dengan iman dongone wong tua termasuk kulop panjinan sedoyo di Oke niki minongkong kang Sarto niku nyuwun dongane ni. kulop panjinan sedoyo supados putrane niku dados putra ingkang soleh ingkang hafal Al-Qur'an ingkang berakhlakul karimah amin Allahumma Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil Wong tuon sawah ler, sing wedok mangkat nak sawah ler, anak niku mesti ngeluyur. Napa banten para bapa ibu? Gimana banten? Opo toh wong tuo ki selalu kon selalu ngawasi anak. Sakit napa banten? Banten sakit. Tapi nek ketika kita melihat lingkungan tu lingkungannya orang-orang yang soleh, lingkungan ini lingkungan saya, insya Allah dia akan berkecimpung di dalam lingkungan yang baik. Insya Allah jadi api. Contoh, lingkungan-lingkungan beriki, lingkungannya cah nom nom sing gawine maulid. Bendino cekelane terbang. Apa mana model vokal-vokal ini -vokal kim bendino sing disetel ke solawatan, baik. Gini apa gine? Lah anak nggih akan melihat apa yang dilihat, apa sing didelok nang lingkungan iki mau para bapak ibu sedaya. Nek mboten saged pondokno pesan pesantren. Niki lingkungan. Sing nomor loro, sing jadi tantangane wong tuwa ndidik anak. Nek keluarga. Keluarga niku ono ana anak, ana pak, ana mak. Lah, wong tua ikut jadi cermine anak. Nek wong tua muni matamu, mungkin anak iso muni asu. Nek wong tua muni kakek aneh, anak mungkin iso muni bajingan. Niki buatan saru kalau nge, nyontok ke. Nge Jadi kelasnya wong tua iku siji, utawa loro Anak iso munggah lima para bapak ibu. Ini kisih hati-hati. Khususnya, wong tua wedo. Biasanya anak ini sing diwane, Wang tua lanang apa wedo? Wang tua wedo, Wang tua wedo. Biasanya, Sering ngamuan lanang apa wedo? Wang wedo. Lah anak jalu jajan karo pak apa mak? Ma. Lah ini nyun sewu Bapak Ibu. Nggih eh, Kang Sarto, hati-hati. Bojone dikanden. Nek umur-umur sakmono kuwi weluk wis wajar para Bapak Ibu. Lah di samping awake dhewe ikhtiar zahir juga awake dhewe kudu ikhtiar ba, batin. Cara Mbah Maimun iku nek bar sholat iku ya Kang Sarto ya anakmu kiri mano patekah kanti patekah niat mugo mugo Allah subhanahu wa ta'ala maringi padang maringi cerdas maringi manut karo wong wong tua al-fatihah tu lima kuri atlah garek saman niate fatihah niku pripun Merga napa? Merga dididik, wong anak niku nek gur disengeni, gur dididik, diamuk karo wong tuwa tan pa didongaake niku padha wae dobol. Retos dobol. Manut tapi ora taat. Niki anak para bapak ibu. Lah Ulo saran ke pribadi kulo piyamba sumrambah panjangan wabil khusus dateng kang sarto, Niku disamping bakdo nikimangkeh dikhitanaken, Bakdo di khataman Quran mulai injing-injing, Kang sarto udu tenanan anggone ngawasi ndidik mulang dateng pu, putra Mergo nopo sampai awak edwin niku luput anggone didik putra ya luput ugo anggone awak edwin besok dengar sana Allah subhanahu wa ta'ala Salulah Nabi Muhammad. Para bapak ibu setuju dan saya kalau hormati. Mergo nopo mergo keluarga niki sangat menentukan anak nisbatin buat nanti korona sekolah paling berapa jam kumpul karo guru gimana dengan? paling 4 jam 5 jam terus badan niku wangsul duking rio duking rio kumpul kalih malih sinten wong tu wong tuwo. bengi kumpul kalih sinten malih kalih wong wong tuwo. yang menentukan niku tetap wong tuwa bapak ibu. Mula wong tuwa niku di samping awake dhewe ku dadi suri tauladan nggih kudu wani tirakat piye anakku dadi anak sing saleh salihah ahli Quran ahli kitab amin Allahumma amin Para bapak ibu sedaya tansah kula hormati Kula nate didewuhi Abah Anak niku isa geret nek donya yo isa akhirat arti ini anak niku isa geret nek neraka yo isa geret nek swar Pak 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 pa? Jenengan Nek ditari niku pengen anak sing isong geret suwargo nopo teng neraka pak. Saat tegel teng dunyo, tegel nopo pembuatan kali anak. Tegel napa pembuatan. Tegel ge. Tegel wong tua alam dunyo. Niki jadi barokah manfaat wong tua tengalam a ah? akhirat. sampai duwe anak kok ora ya Allah ya Karim manto ka walda ujeilen kana sampe kula panjenengan kabeh kok ora duwe anak sing isa ngaji, anake kok goblok-goblok, kunuwi terus awake dhewe rasane kaya opo para bapak ibu. Nek donya mawon nek muni anak goblok. Umpomo He. teng dalan raya mriko ning dalan Pundi jeneng Karang Anyar. Dalan sing mriko Karang Anyar nggih. Nek kono ana Cah nom-nom numpak montor tiba. Ditakoi wong ndungklok, anake sapa? Anake Dulqiyam. Kira-kira nek anak niku ana kaitan karo wong tuwa napa mboten? Enten nggih, sing digoleki luraya e apa wong tuwane? Sing digoleki wong tuwane apa RT-ne? sing dileki RWe apa pakane mane sing dile iya tetep wong tu wong tuwane iku ge nek ngalam dunya upa man no, guboana no, wong meteng perawan meteng ana ngle n sing dileki lurai apa wong tuwane Wog tu wae Upa no, pengajian nenggon gubo kana? Terus ditakoki sampean baleme Pundiyai kula ndungklok. Oh ndungklok sing digoleki wong tuane apa lurae? Wong tuane. Upama ana nggubek ana wong kiraat apik, cilik. Ditakoki ri wong ndungklok, wong jethis sing digoleki pakane maane apa Wong tu Apa sing dadi pengangen-ngangenne wong tua kuwi mau diprakteke tengene putra-putrine kula panjenengan sedaya para bapak ibu. Mula nek ndonga niku aja elek-elek. Ndonga sing api-api, ndonga -api, sing dhuwur-dhuwur. Gusti muga-muga larene kula dados tiyang alim. Aja presiden. Tiyang alim ya Allah, panjenengan putra putrane kula dados tiyang ingkang hafid hafidzah. Alim Al-Qur'an, Alim Kitab, Ahli Nahmu, Ahli Sorob, Ahli Kitab Kuning. pun. Ini mangke sing ngerasa namun, Gusti Allah. Mpun. Eh syukur bagi dalu gelem tangi. Anak didongak, ake. Syukur bagi menek esuk sholat duha. Anak didongak, ake. Jiaruh wali songo anak di donga ake okay. melihat dengan Al-Quran ini kan Dewi pun Allah nalikane perintah kita kali kanjeng Nabi Ibrahim kan wa idhi bi'tala ibrahima rabbahu bi kalimatin fa'atam mahun qola inni ja'ilu kalin nasi imama qola wa ming dur durriyati Nabi Ibrahim ini kan nalikane bakdo khitan terus didatik Rasul dari Allah apa toh kanjeng Nabi Ibrahim kita terus menang Boten. kanjeng Nabi Ibrahim damator datang Allah lihat terus duriai kula kanjeng ya Allah turunane kula pripon kanu gusti jalan dadu saking Nabi napa mboten gusti milo turunan saking ini Nabi Ibrahim ini kan saking ini Siti Sarah kan Oh, tah seng sakit di nabi itu Pak Bu, gini nembetin. Nanti kan gua awal dari perjalanan ini pun, hi, Jadi kanjeng nabi Ibrahim wakdal nikah kali siti saroh. Nikuan mboten gadah gak ada anak. Nggih. lah ngakon wayoh niku yo siti saroh. Ana apa ora wong dungklo sing suwe ora ndhi anak sing wedok nari kon wayah ana apa ora pa? Enten Pak Mboten enten to Ora ana sing ana Bendu Nek Siti Sarah mboten ngoten Siti Sarah Nabi napa panjenengan pengin ngersakake Masna Pengen ngerisake mayuh kancing Nabi Ibrahim. Lah. Biyetoyang. Kulun dak-dak enak. Wong enak-raenak yudhirasake hawa ediwi toyang. Masuk kok aku pengen. Mendu. Mendua. Betul nopo-nopo kancing Nabi Ibrahim. Demi. Panjangan gadatur. Turunan. Badaniku. Siti saroh. kantuk hadiah saking Raja Mesir budak Wahyu gede dhuwur kuning singjenenge iku Sitiha Siti Hajarlah akhirnya dihadiahke datang Siti, di siti saoh no kuno terus dimerdedekakake datang Siti saoh wis we pripun, anu Bu wis kue tak nikah no karo bujukul Lah, ndawuh. Pripun kan ane Bunda, moso kula kok sing budak-budak pembantu curi belen kok ajing nikah kali kanjing Nabi Ibran, terus pripun kula mboten sekeca kali panjenengan Bunda Siti Sarah? Ora apa-apa wong sing ngakon iku ah? aku. Nek ngoten kula panjenengan Siti ane Bunda Siti Sarah. Ana apa ora wong wedok ndungkul sing model ngono kuwi. Etine bojone urung untuk Wiana, sing widok pun gule ke bujono pora. Dah ana ta ora ana. Or no. Lah bak niku akhire nikah kalih Nabi Ibrahim alaihis salam. Bak nikah terus Siti Hajar niku hamil. Hmm dan, Jadi, Dadi bar nikah Siti Hajar ham, hamil meteng nek cara bahasan dunglo la ketika siti hajar niku hamil para bapak ibu siti saroh niku cemburu la begitu cemburu niki mau niku siti saroh jaluk kudangan kalih Nabiullah ibrahim kanjeng nabi piye sayangku kalau nengatan niki kalau tidak seneng daan mosok sing budak tak perdeka ke tak nikano kali panjenengan kok saat ini malah ham hamil kulo sing yahono yang ini beraiso hamil malah hajar malah hamil kulo nyuwun kudangan telu si kancing kanjeng Nabi Ibrahim opo kui dindako kulo nyuwun pokoke e siti hajar kudu ditatoni lah Nabi Ibrahim yuk kaget lo. Lha kok ditatatoni pripun maksude jenengan Dinda gen rupane iku el, elek. Lebih kar lah bikar pikirlah piye? Engko nek irunge bojoku Hajar nek tak pangkeras, tak iris, nek wong wedok nek irunge dipangkras, dadi rupane kaya apa? Akhirnya kanjing Nabi Ibrahim niku kupinge Siti Hajar niku ditatoni, dibolong tengen terus dibolong Akhirnya memang zaman biyen orang-orang Apa jeneng ini yang ngabang-ngabang Loh apa jenenge pak? Apa? Mungkin sing kanggo anu geteh ini pun apa jenengnya? Lah obat merah Apa ngomong-ngomong ini? betadin Orang-orang betadin buta ini dicob Coblong akhirnya kupingnya Siti aja dikubah-kubah di nek wong wedok ngungklo kuping kok sak kepel-kepel ngene iki kira-kira pantes elek rupane ra elek siti sarah dhe protes sing setunggal pun di Kanjeng Nabi Kulon nyuwun telu Akhirnya, Kanjeng Nabi Ibrahim nyunati dateng Siti H. Hajar Mula wong lanang iku khitan awal dari khitan sing dimasyhurake niku ya khitane Nabi Allah Ibrahim sekaligus khitane wong wedo. Dadi wong wedok iku ana khitan. Lah asbabu nuzule nggih gara-gara niku perbakire terus ngen khitan niku wong wedok ya wanune wong wedok niku nek cara wong saiki napa Pak dikeki napa iku kunir. Diarak-arak kunir. Lah badhe niku Akhirnya kupingnya Siti Hajar kan suwe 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 kan mari para bapak ibu. Terus diparingi anting-anting di neng Nabiullah Ibrahim. Nek wong wedok iku wis dasari ayu, ndak diparingi anting-anting sisan kira-kira tambah ayu nampam no boten. Tambah ayu nge, ono pura wong dunglo sing kupingnya dakno anting-antingnya. Witunonan Siti Hajar pura. Jadi awal anting-anting niku mergo kecemburuane Siti Saroh datang Siti, ha, Siti Hajar jaluk Siti Hajar ben remuk gen elek iki piye? Tapi barang elek iku ana hikmahe. Hikmahe apa? Kupinge Siti Hajar niku bolong dinggoni mas-masan dening Nabi Allah Ibrahim jadi tambah a ah, ayu. Siti Hajar nurunake teng Timur Tengah termasuk kancing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la Siti Sarah nurunake dateng tiyang Eropa. Mula wong Eropa Israel iku iso dadi siti kok ora iso rukun karo wong Timur Tengah mergo mun pantes para bapak ibu, nek anak napa niku-niku nek pak siji mbok loro mesthi anake iku yo ora patek rukun. mula wis dadi unen-unen sallan Nabi Muhammad niku masalah khitan. Mula khitan niku kan awal dari tanggung jawab e awak e awal dari tanggung jawab e Dik Slamet Wahyudi Yum mulai dikhitanake menika. Lah, juga awal dari wong tua sing betul-betul dididik sing hakiki dadeng anak nggih wektal putra putri niki Sambut dipun kita kita nakan Qurane pripun akhlaknya pripun adabnya pripun ngajine pripun toate pripun niki wong tua ojo kapok kapok ojo meneng meneng angguning nilai angguning delok angguning mengamati sifat akhlak ada pripun putra putri kulon jenengan amin Allahumma amin Para bapak, ibu, setuju dan saya hormati. Ingkang terakhir. Anak niku manut karo apa sing diwerohi lan dikrunoni. Saat niki, kadah sanget napa mboten anak-anak desa sekolah Jakarta. Sing tawuran niku cah pondok apa cah sekolah? Sing meteng niku cah sekolah apa po cah pondok? Sing wani wong tua, cah pondok apa po cah sekolah? para bapak ibu sedaya tansah kula hormati. Karena ngeten. Al adabu fauqal ilmi. Adab kuwi sak dhuwure ngil, ngilmu. Anak dipondok ke, anak di ke tapi tanpa dididik kelawan akhlak adab ya padha wae kaya dene laler para bapak ibu. Mula Mbah Lukman Hakim Teng Al-Qur'an Niku tanggi Intu e manti-manti Dateng anak-anak Niku Ya Allah Orari ngundang anak ini Kumboten Pomo kok Kulon jendengan kabeh Dwi anak Kok jendengan roji He roji Kumboten ngaten Didi ane Mbah Lukman Hakim Teng Al-Qur'an Ngundang anak We ora disebut Jendeng Jendengi Ya Buneya aqimi sholata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma anصاب yakun yahe anakku betapa sayange wong tuwo karo anak wong tuwo iki kudu nuduhake sayange karo anak para bapak ibu wis jenengane anak iki kasemo mo kasemo ngundang anak sak penak-penake dhewe. Sing wedok ya ngono jenenge ndakane Parsiem. Yam. Dik nyuwun bapak ibu. Kalau kita lihat dalam pandangan Al-Qur'an, anak niku ngundangi wa ya bisa sayang henang le cah bagus. Nek anak iya wes gede-gede gerang-gerang kok ragil sembah sama nojo senge nih tinang nangoi, nang yo sembah, le yo sembah yang. Niki pun jauh. Mula pendekatan emosional niki perlu para bapak ibu setyo yo. Ya. Kadang-kadang orang tua kan ngoten-ngoten, kadang-kadang orang tua niku nek anak salah, Walaupun henteu ngunai-ngunai niku wegi. Oh anak di gue dek gede ke gue blok. Wiki pemangan apa matu kau dibian kue. Rata tak kau mau tiar dibian kue. anak kurang ajar lah. Malaikat langsung gulek ke penabang regedek. Para bapak, ibu setia dan sangka hormati. mati. Mula pendidikan anak niki, kiri mau niki. mulai jaman-jaman ya zaman zaman kau yang ngeten ni ya maha allah subhanallah subhanallah. Ulang ni prihatin saya itu, ya Allah kusti isu-isu wis sekolah cekelane nopo layangan layangan kadang-kadang bengi nungko barisa orang ngaji -orang, orang, orang nanti cekel layangannya sampai jam rolas kadang-kadang jam rolas tangi ono pon ono jambu citra ini tanggane yo direbes dua tahun sudah para bapak ibu setuju awak dia mengalami susah kayak ngene sing susah orang wong tuwa thok anak juga susah stres para bapak ibu Lah coba-coba sing kaya ngene iki salahe sapa? Salahe awake awake dhewe. Mula monggo niki mangke mulai ayo royo-royo nang masjid musala Maulid Nabi nyuwun dateng Allah pasrokal Ya Nabi salam aleika niku kanjeng Nabi rawuh para bapak ibu. Niku zomir zomir khitab aleika ya rasulullah. Kanjeng Nabi rawuh. Ora asrokal -ra kok malah do sendian-senden so, mek -beg, gedebag getebek. Kadang-kadang ana semangat kan teko anu kok napa niku cengkaruk barang kok. Asrokol, kok malah do karepe dewe. Asrokal niku jelas-jelas awake dhewe dirawuhi kanjeng Nabi. nyuwun datang Allah muka muka apa jati kula panjang setia khususnya desa dunglo dipun paring aman paring selamat masyarakatnya taat ibadah masyarakatnya anteng-anteng ahli ibadah ahli Quran ahli maulid ahli manakib desa ini ditunggu ya para bapak ibu setia barokah ma maulid niki alhamdulillah jadinya Pak Anwar ini kuah anyaran, Pak Dungaknya muka-muka singgurung kita eh, seragam apa? Ke. Oh seragamnya bisa ada. Nak dong, ngono, tak tukok oke. Okay. Besok no, ya, alhamdulillah. Sici, baloro, ki seragam nih. Oke, okay, setunggal. Ya, besok, tak ake, mukong-mukong, kok corona ndangi lang. engko suatu kus seragam, ya, kang. Ya. Solo, alan, nabi Muhammad. Niki, ngei, putro, putro, niki kulon, jenengan, kafe, para roba, ibu. Gen, nama, baten. dua anak, kei, model, koyok Ini, ki, seneng, nama, baten. Seneng, nama, baten. sing maca maulid ganjarane padha karo sing nerbang. Sing nerbang ganjarane padha karo sing ndarbuka. Sing ndarbuka padha karo sing bas. Sing bas padha karo ketuane. Ketuane padha karo sing nyetel. sentral-sentral so, padha sing nyuting. Padha kabeh mergo ana no kana satu majelis ganjarane padha Kanjeng Nabi Muhammad ngamini kabeh Opo sing dadi rawuh nokono kabeh amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sedaya tansah kula hormati. Mila. Nak anak-anak niku dididik tenanan ora sah stres. Pripun to kula nate enten tamu, pripun to yai? Kula niku ndalu mun tahajud ndongakno putrane kula. Esuk kula pondhokke terus nggih didik ingkang sae yai, tapi kok tetep jek kados sembayang nak rati oya oh ya, oh buatan purun kok yai manakip buatan niku gih buatan purun yara kubur nih bapak ing buatan purun niku pripun tau yai tokno ulang tokno sampan orang ngerti rahasia pun gusti Allah Wong sing diduduh nor rahasia Allah ki wong sing khusus para bapak ibu. Contoh mawon Sajen alkiram Yai Arwani Kudus. Wektal gerahipun niku garwanipun Yai Arwani niku nate duka utawa nesanesu mesengat mesengut mboten purun ngladeni kalih Yai. Sehingga Gus Ulin niku sowan dhateng dalemipun Habib Habib Lutfi Pekalongan. Matur kali Habib Lutfi. Bib dalem Gus. Kados pundi Bib? Umi kok mboten purun keladosi dateng Abah, malah blerak, mluruk mesengat, mesengut niku pundi Gus Pundi Bib? Kula nyuwun fatwanipun bon. Habib Lutfi Guzu. Oh. Ngene Gus. Yai arwani kuwi ditunggoni wong wedok ayu-ayu. Putih-putih ayu-ayu bening-bening. Lah nek kono kuwi ana sing ndulang arwani, ana sing ngelus-ngelus, ana sing mijeti, ana sing ngusapi nggawa tisu. Mula umimu kuwi cem, cemburu. Iku wedok dari, guys. Saman rasa kuwatos, wis tokno bae. niku ya AR, ya rawani. Mula apa sing dadi rahasiane Allah nek awake dhewe ora diduduhno, awake dhewe dak bakal ngerti. Mula rahasia apa sing bakal diparingi putra-putri kula jenengan, kula jenengan kabeh ora ngati. Sing penting awake Dewi dadi wong tuwa nglakoni apa dadi kewajibane kula jenengan kabeh dadi wong tuwa, didik anak nyekolah ke anak, mondok ke anak, didik akhlak adab, nyangoni barang sing halal, gitu nge, nge, mpun, kok gede sitik seneng wong wedok dinikah ke, rasa di tunangan-tunangan rong tahun setahun rasa selak meteng, seneng nikah ke, pulau wingi bak dong ngoten, ngoten ini, gini kalo yai niki putra langsung tak nikah ke, oh, rasa kesesuan tunangan setahun rasa, bacin, Mula dadi Kyai ngoten iku cepet-cepetan daripada dosa-dosan ni awak. Ayo dinikahno bar ngge ni urusan dewi-dewi. Amin Allahumma amin. Mula sakniki wis mending tut, -tut wajibane awake dhewe mawon para bapak. Daksa dipikir pusing-pusing. Rasa nesu nesu anak rada rewel sit ngamuk. Anak ra manut nesu. Kul mutubi ghaidikum dawuhipun Allah, kowe kok mati kelawan nesumu dewi. Mula wong nek nesu kuwi cepet sing dawuh Gusti Allah, kulmutu bi ghaibikum. Mula ora usah nesu. Hadapi permasalahan donya iki sing jembar dadane. Ngenapa mboten? Anak titipan, sementing tanggung jawabku ya Allah, kula didik. Eh tak rewangi aku ngrap ngrajang baku rapopo, neng sawah macul rapopo sing penting tak gawe makani anak bojo rezeki rejeki ingkang halal. Halal. Urusan mangke anak udah diopo. Wih urusan pun gusti. Allah. Semetnya kewajibannya. Apa itu yang dilakon ini pun. Woye mati-mati mbongko. Mati. Angger sampai nanti nandori apa. Woye mesti. apik ora mungkin nandori le. Woye buatan mungkin. Oke. Okay. Mula. Saat itu. Ini ke angele. Sulit anak sing soleh-soleh kaki abo kaya ngono kuwi maulah tak men nais anake dadi soleh ki mau intuk ing reksa anak gen dadi soleh tenan niku sing luwih anngka Angel mulo monggo para bapak ibu sedaya Dibalik balik ana anak sing sukses, pasti wong tuane ya soses kabeh amin Allahumma amin mulo kang sarto sampeyan mulai saiki tahajude sing mempeng salate limang wektu sing mempeng ngaji alqurane sing mempeng nggih karo wong tuwa sing pinter engko bakal anake sampean bakal nirun panjenengan amin Allahumma amin ya robbal alamin para bapak ibu sedaya tansah kula hormati Dadi nek wis ngoten niku awake dak sah mikir sing jeru-jeru. Urip sani garek golek sangu. Nggih, noleh sangu nggih, Pak, Bu, nggih. Apa to sing dadi sangune awake dhewe? Mangan sego mbendina. Mangan iwak sapi. Ya nek ana banjakan. Terus nyekel dhuwit mbendina. Terus turu ya mbendina. Terus awake dhewe <tuh> pek apa meneh nek donya niki? Siji. Awake dhewe kudu nampa apa sing dadi pestine Gusti Allah. Sing penting ngeten bapak ibu. Aja lali ngondel sarunge iki kiai. Wis ngoten mawon. Sebab napa? ulama surujudnya wa man sabi khul al-kiram katenoh zaman ne nabi sohambat tabiin lan parawali ikung lang ngake Hai ngajitan san detik kekaen wong mommin senenge Hai singker Hai seker Bayang sing keri cokot baya sing keri dicokot baya wis sing keri dicokot baya itu satu filosofi Kehidupannya awake dhewe nggih sing keri cokot baya itu artine nek awake dhewe kok sampeyan orang dangdang dang nyedak karo kiai gondelan karo kiai mongko awa itu bakal dicokot boyo artine orang itu pangapurani Allah subhanahu wa ta'ala kalau tak delok-delok ini bapak-bapak iki umurnya ya wis ke atas gini pembetan gini syukur Alhamdulillah wingi ora kegoro apa ora kegeret-geret karo malaikat Israel gini Alhamdulillah Lila mongken kula nggih sesasi utawa sedina iki kadang wong lima, Pak Bu. Sedina kadang wong 7, kadang wong 2 kok mbendina lho para bapak Ibu sapa so, sing ora dodho sing ora kentik, kentiklah jatahku pora, jatahku ora ngono iki aku alaiki, yo, mikir ngono nggih ngoten. Lah iya iki alhamdulillah bersyukur ghe, Pak Bu nggih jadi kayak dijake jadi kayak panjang umur. Lah nek wis bersyukur ki terus piye ra ngoten ta nggih ya kudu sansaya anggone sregep ngibadah dateng Gusti Allah sing asale kok celelekan guru gara corona ana tobat ya ana kula bak dombiyake Toreko ki kathah wi guru gara corona Pak Nggih nggo kono niku ta tanggane ano, sing mati lah yuk toyi Wong ya randande randande kok ya roro kok ilang. Lah ya mulo saiki to lek, cek iki awake dhewe tuwa. melu-melu ngondil kiai yo, tak gowo nang rono ngene Salman, bi atoreko misun akhirat kene nang sing nulungi. Mergo donya iku guru, na akhirat ki guru nggoleki murid. Seneng napa mboten? Lah akhire alhamdulillah kula ngbiatke tiyang kathah bapak ibu mula setiap permasalahan ujian Allah niku banyak hikmah sing tersirat teng mriku termasuk nggih awake dhewe sansaya sregep Al-Qur'an, al al sansaya awake dhewe ati-ati anggone ngomong. Langkung-langkung wong vidok. Bu. Nggih. Okay. Iki ati-ati. Ngono, seki birang -birang re, ku, ne, ono siki rondo pirang-pirang rek aja sembrono kowe nggonku nek ana rondo ki nek ana 140 kok piye piye RT ki rondo kok ana 80 ki pranyamari ta ngoten niku rek aku nek tengah-tengah rondo-rondo nek aku kuat ora ndelok nek siki rondone nom-nom kok piye la ngoten niku lho nyunyu mergo napa ya ngono ki mau namung sentak we sing sing wedok ya Wis karo corona sisan wis iso-iso krungu innalillahi ngawan sithik innalillahi wis duduk, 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 deg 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 sisan pe kerja ndak an yo ra iso kerja. Nggih to sing wah ndak tak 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 kuwi ku kerja ngono lho. Mun mun wah pak bik pak bik pak bik. Lah gua, nang ngono delah dadane sesek. Wah. Teken kontrak 100 juta koron Purna lah, ya, kena kono buntel gua, weh rasa di solati, rasa di kapak kapak ki. Gini betul. Mulo dari wang wedok niku ojo galak galak. Gonek galak galak, bapak bapak sedulur kira -kira kundung kira -kira. klo sampaian gujuo, nah. ya. Nah Al Quran ki Allah yang anda akurip ki fal -yafrahu. seneng oh, bunga ora oh, usah sedeh-sedeh. Nek wong sedih-sedih, iku cepet tuh, Lah oh. mulo kula sing kula atur iki wau kulmutubi gozikum, wong iku anggere ora isa mesti akeh nesu nesune. Mulo wingi wektal corona niku ora ndo pirang-pirang pegatan, ya ndo mati. Wis, nek nah, wis ngoten pripun? Lah ngoten niku napa? Kanggo ibro awake dhewe eh ternyata wong mati kok ora kudu lara eh wong mati kok ya ora kudu wong wedok wong lanang sing pantes sapa nggih napa Belum mlun wis iki monggo iki wulan maulid nggih Pak Bu nggih sesuk mulai kebaki musolane kebaki mesjite ayo malam nyuwun kalih Kanjeng Nabi Muhammad Niki hari kelahiran bulan Maulid niki nyuwun dateng Allah mugo korona Corona dang minggat Indonesia dang kondusif Presiden Jokowi paling panjang umur paling bijaksana paling adil, ye ngatan mama tunga ke bae. bidu ail fukoro iki lo sing dadi kiwa mu dunya sing dadi jecekin dunya ki tungane awa edwi olah sah miso miso saman miso yo rano rano labete, Gak beten sama tukarano karo bujumu ya sing ngurusi sopo orang oh, itu PKH kira ya kadang-kadang malah gawe tuku games kok orang nyerik to aku dengan ini rotok nesu ya gara-gara ngono kuwi kok piye tak lapor karo mbah lurah akhire eh, eh kok piye untuk PKH ge ya, PKH ge ya, pak ge untuk PKH patang atus, terus amul apa makane kan ya wis rondo makane ya untuk patang atus untuk wolong ngono kuwi gawe tuku games untuk papat kok piye Ngomong iki aku ndembah lurah, Mbah. Dalem Wah nyoto ya piye ya. Dadi Pak Jokowi iki mikirke ra karo wong gawe mangan, muga iki corona kok malah dikeki bayaran 4800 kok malah gawe tugas mesmoso eh kok piye. Ngono iki le tak jawabane penak kok. Lah salehe ndak dikeki. Ngono kok piye? Ora kanjingan to wong ngono kuwi. Ana ora wong dunglo sing aku ora njaluk kok. Ngono kuwi ya. ya Allah Gusti, Gusti. Nggih, lu nyun para bapak ibu. Dadi awake dhewe iki bareng-bareng, ora usah nyalahno sapa-sapa. Presiden iki mikirke rayate ya ora karo Ulama iki mikirke kaumeng iki ya ora karo-karuwang. Lurah iki mikirke rayate ya ora karo-karuwang. Kadang-kadang rakyat iki ya ora nampa, misuh-misuh. Nggih to nggih? desa kon nyateti kabeh sing ora duwe sapa, sing rondo tuwa sapa, sing perlu dikeki sapa. Wong salah siji wis sing lah, untuk muni-muni Pak -muni Pasar kebak kok. Pasar iki kuwi Pasar Jetis ya omong. Alah aku yuyu. Wong aku iki ya rondo tuwek iki. Ra entuk kok lisihku lho, tompakane fortuner malah entuk. Ngono terus nekono nggon telawah kae nggon Pundi? Prapatan ya ngono, ngundur swara. Mbah lurah nggonku lho ra edan mbapa ngono. Terus nekono pasar gadoh. Loh ngonk kwe padoe yu, aku lurah-lurah hiddan -lurah kok, aku mau sorahin tuk roh-roh terus! Anak-anak duk lo ngonk Wong kulo rak kulo nyonsewu, kulo yoyin tuk, tapi kulo ngetenik kukadang kulo tak pikir ngene lah, yuk. Pemerintah ini emikir-emikir rakyat koyo ngene gusti, nek dikei duit kiarai kondi wet-wet, kok malah GW tuku gam, games. Kulo mboten nate terpasar kok oh, Pak Yai ngono. Ora, oh, saya saiki zaman tuku-tuku diterke nang ngarep lawang kok. Online ki apa? Wes piye saiki ndelok apa ya penak-penak ta batling 400. Aku ngko tuku dung tuku games, engko nak muni wayahe ora di duit no. Alah, aku ya ora tau niki lho ngene iki lho ngene iki lho sing elek iki ngeten Lurah yang lurahku ndek sireh kemut-kemut ra kan didimoni rakyate, Pak. Yg goro-goro ngono kuwi, ana sing karep siji wae ya Allah ya Rabbi. Ngono kuwi mboh yo Pak Lurah, kula dereng angsal piye. Ora asa wah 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 wah. Mboten sae, nggih? Okay. Mboten monggo para bapak ibu sedaya ditemeni saya niki awake Dewi. barokah koronan ini kemangkeh duka Allah tidak paring moga-moga awak ini panjang umur paringnya sehat wal afiat kabeh moga sergap ibadah kabeh di sondung lo moga-moga ahli ibadah sedaya masjid rame, musolane rame lurai panjang umur sehat, adil, bijaksana kiai ini panjang umur Saya ingin kalau ingin memikir kaya-kaya, di penduduk yang kuasa kuasa sangat para Bapak Ibu. Oke, berarti awal ini ini Rana terpik melu sopo. Oke, kalau dengar-dengar, moga-moga, diberi banyak warasan KB, yaman-yaman saat ini harus penting waras awal Rasa mikir duit. Oke, rasa mikir duit, mikir waras ini. Ya kerja-kerja, ngusul-ngusul, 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 kerja-kerja, kenapa ini? merajang baku yo apa-apa, kerja sak kerja-kerja sempeting aja maling. Nggih, kerja sak kerjane -kerja Pak. Niki darurat. Padahal niku utange negara niku yo atusan triliun. anaknya sampean sing urun tegawe wis nanggung pajak. Nggih to nggih. Tapi ndonga mawon. Kamming fiatin qalilatan fi fiatat apa gola bat fiatan kathiro ta biiznillah. Pian utang akeh negara diindhlimi kaya ngene iki sopo kok? Allah ngairi pok jihad karo wong Indonesia mergo barokah maulid ngenten iki amin Allahumma mergo barokah pengajian amin Allahumma amin ora kakan ora kakan dalan Gusti Allah ngene iki sementing awake dhewe khusnudzon wis idzamul jazai ma'a bala gedhe ne ganjaran iki disertake kelawan gedhe ne co coba coba iku nek gedhe ganjarane mesti ge, gedhe niki rong tahun lho kula Loh dhewe megap-megap kula sumure ya rada jero niki Pak Anwar Aku ya popo lah, sing penting waras kok ora aku, aku muni ngono. popo. Wong kabeh ngono kabeh. Wong kisawang sawang sinawang, sampean ndelok wong iki tumpakane mobil urung karawang nek uripe penak. Kadang tang nok omah mbu kupruk, eh, karo bojone ya ana. Nggih to nggih? Omahe apik, utange cengel ya akeh. Lha sampean kan arti, mulo wong sing wangsawang, si sing waras. mangan ora dures ora popo, tuku gaking. ono wae penak-penak lapor, rasah susah. Gusti Allah ora memerintah kon susah dak entuk. Urusan suwarga neraka kurusane Gusti berbuat baik ana wae, tindholi miwong, alhamdulillah. Difitnah wong, alhamdulillah. Lillah. Ora entuk apa? PKH, alhamdulillah. Ngono wae. Ora usah nesu mati sampeyan kok. kok. Wis ditompo wae apa anane, sementing wayah adzan mangkat nang masjid sal salat jamaah. Tengah wengi barisak telturu rasa delok andin. Turu jam 12.30 tangi. Nek kula nyuwun sewu kula mboten pamer nggih. Kula tahadus pinimah kula niku nek dak ngaji ngoten niku e, anakku delok andin aku turu. Lah engko jam 12.30 si, kula tangi sampe subuh. Subuh gue pulau deres Quran, masjid, cheat, toh saat cheat, moron yang ini, makome bapak, ngoten kulub bendino, nu kanti pengajep nopo, setunggal, Gusti Allah geng seneng, niku kudok lo, Gusti Allah geng seneng, pe lebuk nono roko, karope, lebuk nono suwar, kuarope, kurusari Gusti, Allah, nih Gusti Allah seneng, bi aku, aku nak nono gue nono roko, niroko, wimpas di piringnya, drembo bapak ibu.

ana hasut takabur sumah ujub terus napa urak-urak wis gue iki kabeh usah wis bir sak mlakune ra duwe ku ora dadi dalaran awake justru malah nek awake dhewe iki ra duwe bisa iki mlebune swarga Cep. cepet cepet mergo hmm, lanjeratane cepet ngaten lho ana daerah Mesir Pak ana wong suwi blek ketur donyane pirang-pirang triliunan. Ndek nene wasiat. Anake diwasiati kabeh nang nek bapak mati, aku njaluk tulung kowe tak kei kae dhuwitku sing telung triliun kopeken, tapi aku 40 dina kudu dibatiri nang jero kuburan. Anake limo niku durawani, dura sanggup. Kulo mboten wonten bapak mun sampean wenuh wis sapa sing gelem ngono disayembarake sapa-sapa sing gelem engko nek Mbah iki mati kon nunggoni Mbah iki nek kuburan jero kuburan 40 dina kae aset telung triliun kae bakal diparingke wah ana wong blandong sing gawene niku golek kayu na alas cekelane petrel, wah Wong ora duwe, nggih to? Krungu ana no triliun. Wah, langsung muncak aku, Bos. Gelem bos aku tak batirane 40 dino, Tenan, oke, okay, tanda tangan. Delah wong sing sugih niku mati. Mati, tapi kubur niku wis digawe jero diki lampu. jadi na kono ya wis dikafani, disdi umume lah umume wong mati, lha ndekne digai diki ngono-ngono sisae ngono. Begitu wis dipendem wonge mau napa bombah agek sing ngubur iku metu sing napa? plaster panggonan kubur niku wis metu, wis lunga pitung jangkah niku ana wong loro teko. Bes ngono. Kaget. malaikat tekane malaikat tukuh, ting, mungkin to. Mas, Pak, kan ngono. Malaik. Asalamualaikum. Aku malaikat mungkar nangkir. Lah kowe lho Aku ngene kat. No mau aku mbatiri iki kaji parjan ngono. Oh Ana oh no jeneng kaji Aku kuwi kon kaji parjan. nek aku kuat 40 dino kat aku dikeki duit telung triliun kena tak ge ibadah kat oh iya nah nek kon takoki kok iso mbatiri barang kuwi karmu piye niatmu aku penggolek dhuwit kat la kowe nek dunyamu kuwi mu gawe mu gawe, gaweanmu apa gawe aku aku gawe kok aku dak tuwi apa-apa kat aku gur cekel aku petel. pethel pethel mbgawe apa tak ge nethoki kayu nek alas kat Lah ayu mbok gawe apa? Ya tak gawe tak makan anak bojoku, malaikat muleh. Wing dino hari kedua teko meneh. Nggone. Asalamualaikum, Waalaikumsalam. Ana apa nekat? Lah kowe mbiyen mbol dol anak kakek kena sapa? Tak kakek anak bojoku, Kang. Lah terus anak bojomu ki kira-kira wonge mak pangan apa ora bisa dakoke apa Ya tak sanggup sih terus terus kita cerita cepat ini. Ku sampai patang puluh dino. Niku sing ditakok keki masalah petel tok. Ku ora rampung rampung para bapak ibu. Jadi sing ditak kok ke malaikat itu babakan petel petel itu bukan petel opo petel mu kondi itu juga sopo untuk tuku-tuku duitnya sopo duit itu kerja kerja nanti nanti lah nyolong bawa, terus sampai patang dino kita babakan petel lah wong ini mikir sih ngomong anti petel nih wow lah yo ke pasalah petel toh dua petel we patang dino we ora rambong ini nakoi masalah perpetelan kok lah apa mana kau terong triliun we langsung diorok gorok ini kondang pe pe membuat mata pe Munggah ada kuburan, mbak, aku, terong terlion, aku nih petel we yang ini suwene, apa meneh kok aku duit telung triliun, kono pen ini para bapak ibu setuju ini masalah dun dunya Mulu sama edi ketiga iwang randuwi kersaki jadi ya cukup cukup lah no way, asli ya rapatnya cukup wong ya kadang-kadang ya kakan utang jian kok biye ya apa popo ditompo way ya pak bu nge sok lanjratannya sidik yang suge-suge kira doa ratusan tahun miliaran tahun kene wis uti-kuti karo iki tari wono jadi bebes wae iki piye fortunermu kondi, ndi paciromu kok ndi sawahmu kondi, ndi iki kok ndi bojomu piye anakmu piye wah ya Allah Gusti niku ngeri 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 nggih urusan perpetelan we 40 dino ora rampung-rampung apa meneh fortuner nggih apa meneh sawah apa meneh dadah sawah metu kok ndi kok kene metu kok ndi kana garap ora garap garap metu ora metu zakat ora zakat terus besuk teng akhirat nggih okay. mulo muga-muga awake dhewe di upama dikaei wong randuwe ya wong sing pinter bersyukur dhateng Gusti Allah nek dikaei sugih bondo dunyo ya muga-muga ahli sada sedakoh ahli dermawan amin Allahumma Amin mergo ngoten niku wau sejarah nyata. Akhire napa 3 triliun niku terus dikekno moh. Wis kono PN kabeh aku moh. Kuwi to nyata nek no kono weruh petuk karo malaikat. Lah akhire Mbah Kaji Parjan ya memet to nang jero. Nggih to nggih. Bar 40 dina nakoki karo wong ahli perpetelan niku bunga lah ya, gentena nakoki karo Kaji Parjan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lelah koncoku dikati ta. Wong wis mulih, muh kemure urusan petel dereh kesel wonge. Niki para bapak ibu sedaya, nggih. Okay? Mula aweke dhewe wis wae apa beparing Gusti Allah. Disyukuri mawon. Ganti isuk met gawe. Wayah salat-salat, waye ngaji Quran ngaji Quran, wayah maulid maulid, wayah nyumbang nyumbang. Napa meneh niki rong taun dak tauno wong mantu. Walah, wing nyumbang. wei aku beras sak-sak seminggu entek kok piye tapi ora apa-apa sementing napa sementing ikhlas eh, eh, mojiku jenenge wong entek ngempet rong taun lho pek nyunatke anak pek mantokke anak yo senajan kadang-kadang ana sitiparane polisi dibongkar iki ya nasib ngono wae dipikir jeru jiru nggih sedoyo kodrat kira dadipun Allah Subhanahu Wata'ala, awake dhewe ora entuk menentang kalih niku. Nek menentang kalih niku sampean berarti kufur. Iku hak Allah. Saman dateke opo wae iku Allah. Wa tu'izman Dadekke wong ino ya urusane Allah, dadekke wong mulya niku ya urusane Gusti. Allah sembeting awake dak tembang donga, muga-muga dipun paringi slamet nang donya, slamet akhirate, urip sing istiqomah, urip sing anteng, anak anaknya saleh salehah. Ampun, mun nek mati ora ya diurusi sing urip dewi. Nggih apa Nek duwe anak sing saleh salehah, ora ya dikirimi anak dewi. Nggih mboten? Ora usah mikir neka-neka. Ora mikir sing ora ana Wong kok mikir sing ana manfaaté wis sampean mikirke yo mo, mobili tanggone. Gatuk napa mboten? Mobile napa bar panen tuku mobil Xpander. kuwi dipikir wih, melek mata mikir kuwi piye ya pakmu. Wong kok iso tuku expander ki ditoko ya? Mbah kok iso pememek mbondi? Kok iso tuku kaya ngono ki pointe utang, mbah. Ngono sawah, sawah ya ngono sarapan cah loro ya ora nang meneh. Lah aku ya gur gumun kok pakmu. Kok oh ya wong kaya ngono kok ya iso tuku expander. Mulih tekan omah adus, terus arep nonton tipi delok takok ngene meneh. Lah yok iki wong expander iki regane ya 200 suwidak juta apa kok kok ya iso tuku. Engko arep beno, terus wae. arep turu yo bakas dunya ne wong tangi turu bakas dunya ne wong arep nak sawah yo bakas dunya ne wong kadang-kadang ibar sholat nak serambi yo bakas dunya ne wong dung lo yang ono Cara Kanjeng Nabi ora usah mbakas mikir perkara sing ora manfaati marang awake dhewe. Mikira positif sing napa manfaati marang awake Dewi. Nek cara wong Jawa wong aku mangan-mangan, golek-golek -mangan. pakan, golek-golek duit, Anak-anakku, bojo-bojoku, Dewi ora apik ngurusi tanggaku. Aku sempeting dadi tangga sing apik falyukrim jarahu. Wis cukup mantu diundang ya mara tak sumbang. Wis kuwi ora urusanku. Kono arep apik karepmu ora karepmu. Ngonek wayah mati rek ya mati dewi, gitu aja kok repot. Nggih Pak Bu nggih. Kula walhasil ingkang terakhir para Bapak Ibu sedaya monggo niki yaman, yaman wis zaman, wis ra genah kabeh ngeten niki wis ora diprediksi. Udan ya, kaya ngene kadang udan yo iso Kadang nge, kulang, ini, malah wis donos yang tandur, kene malah urung ndandeng. Ini, ini kahanan ini, wis wis Rodo panas po anase sae buan tere mboten kantenan. Jam 09.00 awan niku to ya Allah kaya bedhug, Pak. Nggih to nggih? Wo anase ya Allah Gusti, opo neraka bocor papie, Pak? Nggih to nggih? Neraka janak rodo bocor opo Aku dhewe ya ora arti. Semeting wis awake dhewe wis dibetah-betahke mawon, donya iku ora nggone wong penak. Nggih? Donya kuwi nggone wong rekoso, nggone wong susah. Sama nek pengen penak mati yo. Nggih cepet mawon mati sampean tuku dada, sak nggon, nggih to, diwakofe gawe musala. Wis sampean mati yo, ngiso wong ora ganjaran terus. Menak wis simpel ngono wae, rasah rasah dingelngel nggih. Nek umume wong awam aweke dhewe rasah rasah neko-neko ngaji kitab dak iso. Wah, aku dhewe dapatte iso. Nggih mboten? Apa maneh sampean mulang ora iso. Sedekah kok Pak duwe apa? Kan ngoten. Dan nah, naik sor ninggal ya, no perkorosing dimanfaatake wong akeh contoh koyok musol, musola, masjid, terus nopo majlis taklim, pondok pesan pun, nikulah shodaqoh ja, jariah sama nomati mati, insya Allah diparingi adem tenang bendino untuk kiriman selama musola niku wong enten sen solat, disitulah ganjaran nih jenengan milih, amin Allahumma, amin. Podo mawon anak. Nek nah, jenengan tuh anak, Kang Sarto. Kang Sarto bener nggih, Kang Sarto. Mangke anak enjenengan kok pinter ngaji niki wau diawali dari sekarang pinter ngaji, khataman apik, ngajine apik. Yana salah sithik-sithik wajar manusiawi. Lah itulah upama kok wong tuwa ra ana, niku miline ganjarane anak-anak ngaji wong tua otomatis entuk. Anak kok ngapal ke mana ke, ganjaran ento anak kok sungkem karo guru ganjaran ento anak kok duit akhlak sing apik ganjaran ento anak kok jaruh kubur anak ento eh terus otomatis ganjarannya anak sing sholat kuwi otomatis tekan gune wong tu wong tu wane niki pentinge awak edwin didik anak sing sholeh sholeh kah sing kanti sak saya say, say, ini pun menggadai akhlak enggang saya akhlakul karimah sakit nurun datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Amin Allahumma Amin merga beliau adalah uswatun khasanah nopo ingat datus sunah sunahipun lampah lampahipun pun monggo kita tiru kita derek ke menopo mawon Lampahipun Perjuanganipun terus nopo dahari pun solat nopo mawon dan dengan derek kenek raiso Samantakok takok kiai eh solatikan Nabi kiseng piye iya e dihar Nabi ini dihar kipi iya kadang-kadang ini orang ini dihar kisah karet-karet pd iya maucu dungu iya orang iya ini bermakan, watangi? lorok ini kancing Nabi ini dihar maucu iya si, dungu iya, si, wisau si. iya iya betul? terus masalah apa? masalah menghentikan ini kancing Nabi kancing Nabi ini tidak tahu duka kancing Nabi ini tidak tahu nesu diharani orang yang lain yang mesem dipik-pik ya Mas, difitnah ya Mas, Masem. Awake dhewe kudu niru ngoten. Upama kok rada ana galeke sithik ngguyu wae. Bu. Bu. Upama garwane jenengan rada gelek nek sampean nesu. Saman ngguyu wae. Nek iso cedhak ana ambungen. Engko nesu. Nggih to Enak cara Kanjeng Nabi ngoten kok. Kanjeng Nabi niku ngeten lha tak Siti Yen iki Aisyah niku nek rada mblero napa Kanjeng Nabi malasan saya entek nyedaki entek dibedani diithik-ithik dadi tetek-etek ra karo-karo wong mergo napa wong nesu kuwi balesane aja nesu. Lah bojone jenengan ya ngono, bapak-bapak nek kepasarana dhuwit, ndak yo wayahe nyumbang sisan ndakno dhuwit kok nasu wong nasuki ora apik. Mumpun kabeh iki garek pelaksanaane awake dhewe nderekke Kanjeng Nabi, eh Kanjeng Nabi ke uswatun hasanah. Nggih, lha ditiru. Insyaallah awake dhewe bakal pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasalam. Amin Allahumma amin mugi-mugi putra Pun kula panjenengan sedaya dipun paring putra-putri ingkang saleh salihah, alim alimah. pun uh, khususipun pun Bapak Sarto Yuningi adik Selamat Wahyudi muka-muka dados putro ingang soleh ingang apal Al-Quran dan ugi gadah akhlak adab ingang saya bermanfaat bagi nusa bangsa dan agama amin Allahumma amin al-fatihah Alhamdulillahirrahmanirrahim Iyakan ya iya Ibadallah rijnalallah mangga aghisuna lillahi wa kunu lillah sanad على الكفى صلاة الله على الشفى سلام الله بالمحيط للخير من البلوى يا ويا ستات ويا أنجاب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله على الكافي سنة الله Allah shafin بشارتي تعالوا سرور لله عباد الله It's so رب العالمين آمين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين والسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الذاكرين حمد يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا خطايانا كلها ذنوب ابائنا وذنوب امهاتنا وذنوب مشايخنا وذنوب استاذنا وذنوب من ظلمنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافيه الابدان وشفائها ونور الابصار وديائها وعلى آل وصحبه وسلم اللهم نوّر قلوبنا يا الله ونوّر قلوب أولادنا وذرياتنا بنور التوفيق والهداية وبنور القرآن الكريم وبنور القرآن الكريم وبنور القرآن الكريم, وبنور القرآن الكريم اللهم اجعل أولادنا yeah. وتلاميذنا oh. وذرياتنا yeah. وجماعتنا oh. من أهل العلم وأهل الخير وأهل القرآن وأهل الإبادة وأهل المناكب وأهل التليل وأهل الزيارة كبر ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والغير إنك على كل شيء قدير الله اللهم سلمنا يا الله وسلم أولادنا وسلم ذريتنا وسلم جماعتنا من أفاد الدنيا وعذاب الآخرة ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة المسيح الدجال رب اجعلني مقيما الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم قبل الحساب رب هب لي من الصالحين يا الله رب هب من الصالحين يا الله ربي هب لي من الصالحين يا الله Allahumma ja'al waladan Selamat wahyudi ya Allah Min ahlil ilmi Wa ahlil khair Waladan salihan ya Allah Warzukhu rizkon halalan طيبا واسعا من غير تعب ولا مشقة ولا ضير انك على كل شيء قدير ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشده ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Para bapak ibu sedaya dan kula hormati, mangga den ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi berkah manfaat dateng kita sedaya khususipun dateng e, keluarga besar saking panjenengipun Bapak sarto, khususipun dateng putronipun, mugi-mugi dados putra-putri ingkang saleh salihah, ingkang alim alimah saking kawula kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-katahipun Billahi taufik wal hidayah, waridho wal inayah, warahmatullahi wabarakatuh.